Masakne kesukaan Pak Bojo. Hai, assalamualaikum. Neng gonku ngene iki jenenge gedang. Sapa sing protes? Ayo, beda daerah beda lho ya. Oga-oga ngene iki jenenge gondes lek neng gonku. Aku malah kalingan jaman ponakanku biyen yo lek ngarani. Kewan nopo serupane putih, sapi, mbasan pas nyang jowo enek apa ngono iki jenenge mentok liwat. Kuwi jenenge apa, Nduk? Kuwi jenenge sapi, Mbok. Waduh, iki lek ngulangi piye yo an. Karang sing ngulangi yo mbah-mbah, terus bocah cilik gak tau metu sisan diarani sapi, diarani mentok, lah mentok diarani sapi. Kan padha putih. Sopo sing salah yo an. Makane lek ngulangi bocah kuwi digenahne sing tenanan, saiki kan akeh buku, akeh gambar ya yo digenahne. Ben ora dadi salah kaprah. Kaya sayuran ngene iki lek ning nggonku jenenge gondes, lek ning nggone jenengan mungkin labu siem utawa apa neh beda-beda daerah kan yo beda-beda ya. Iki katene tak jangan lodeh bumbu sambal goreng. Bumbu sambal goreng ku biasane digongso dhisik. Beda lek lodeh tok, lek lodeh ku biasane ning nggonku ku mung digodhok tok tapi gak usah digoreng. Dioseng-oseng ngene iki lemari ngono lek wis tanek diwai banyu karo santen. Nah iku jenenge lodeh bumbu sambal goreng. Beda daerah ya beda juga. Dadi awake dhewe ku mengenal sosial media ku sing bijak kae. Jangan lodeh kok bumbune digodhog, jangan tewel kok diulek. Lek sampean iku memang kurang dolan, ya wis ngono kuwi. Dadi ini menghakimi salah satu pihak. Lek jenengan iku dolane wis adoh, lah kok ndi eroh lah baru iso. Oh iya nek kono enek ternyata beda ya, mesti ngono. Aku dhewe kadang ya ngono lho, rujak kok bumbune apa ngono kae jenenge tomat karo lombok. Lho beda ya. Lek nggonku jenenge rujak ki ya bumbu sambal kacang. Lek ning beda liya mungkin beda neh. Indonesia ki kaya akan ragam dan budaya, jadi kita hormati saja keanekaragaman tersebut. Aku gak nyebutno deterjen sitok-sitok es, pokoke adewe berbijaklah dalam melihat sosial media. Wis ngono to ae ngeto. Monggo mak mriyen lur ki mang karo lodeh, gondes, bumbu sambal goreng, lawe opak karo apa kang ngarani gerih. Gerih digoreng ngono kuwi jan muat, tapi ki monggo mak mriyen.